Ceng nyanyi rada apik sithik kan son. Jalo, Bu. Wong lagu apa kok digel anggan terus. Masuk. Lagu Arab iki ya. Suarane Mulyono. Ora iso. Ora iso. Ora gune ora gune kok. Wes ya aku dise ala gune aku ne opo kan aku. Kontak gak sih? Gune piye iki le? Cih, hei, kandel di kontak gak? Wes sok mau. Tacing ya? Kayak tuh tacing saya Mas.